Salam Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Kula Pendeta Nur Bagus Adicatmika saking GKJ Boyolali nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Kemis gangsal Juni 2020 ingkang dipun serat dening Ibu Pendeta Wuri Ajeng Setaningrum kanthi irah-irahan kabeneran nuwuhaken katentreman. Kapendhet saking kitab Yesaya bab 30 ayatipun 17 ingkang mekaten suraosipun. Ing endi ana kabeneran, ing kono bakal ana tentrem rahayu. Mongko wahananing kabeneran iku kaayeman lan katentreman kanggo ing saklawas-lawase. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, ing jagat menika wonten ingkang kawastanan lembaga penegak hukum. Inggih menika satunggaling kalenggahan ingkang ngudi adeging hukum ing satunggaling nagari. Kenging menapa kedah wonten polisi, jaksa, hakim lan sanes-sanesipun. Awit sadangunipun manungsa gesang kadurakan lan piyawon menika mesti kita panggihi. Gesangipun manungsa ingkang nerak ing prarataning negari kedah dipun adili dening lembaga penegak hukum. Kados pundi kawontenanipun satunggaling nagari menawi penegak hukum utawi lembaga penegak hukum boten nyambut damel kanthi saestu. Tentu kemawon kawontenaning nagari lajeng kisruh awit tiyang sami tumindak miturut pikajengipun piyambak lan boten peduli menawi tumindakipun menika natoni tiyang sanes. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, mila leres menawi ing pundi wonten kabeneran ing mriku badhe tuwuh katentreman. Yesaya ngadharaken kawontenaning bangsa Israel ingkang pungkasanipun dados kita mati tanpa daya nalika tumindak nebih saking Pangeran Yehuwah lan nerak pranatan ingkang sampun katetepaken. Bangsa Israel badhe ngraosaken milih pranatan menika perlu sanget kangge ndatengaken gesang ing salebeting katentreman. Ayo saking menika bangsa Israel kedah nglampahi pangawulan supados saged lenggana dumateng kalepatanipun lan sinau supados saged nata gesang kanthi langkung sae malih. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, perkawis ingkang kedahipun sami kita ugemi nalika kita nglampahi gesang ing satengahing pasrawungan kabeneran mesti badhe nuwuhaken kawontenan ingkang ayem lan tentrem. Cobi kita payangaken menawi kita gesang ing satengahing pasrawungan ingkang lamis, ingkang nyatru lan tanpa hormatan. Mila menika dados timbalan kita minangka tiyang pitados supados gesang ing salebeting kabeneran, supados gesang kita tansah ayem lan tentrem. Makaten renungan Sabda Winedhar dinten menika Gusti berkahi. Amin.